Dek, dolan Dek, Dekku. Ya saya hargane, Pak. Eh, dolan dijebreng, jebreng dite, dire jebreng. Jebreng iki. Jare sapa, Lur? Mulya kudu rekoso, Lur. Wong gojekan ngene tok iki lho wis mulya ya Allah. 5 menit. Gusti. 5 menit. Ora nganti 5 menit sak juta kewer-kewer iki lho ya Allah, ya Allah. Ora ono sukses tanpa rekoso. Lah iki ra rekoso sukses. Susune prawan seger kaya es degan. Ya juga ya. Lanjut. Salah nih. Salah album.
kadange tanduk.